Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, wis pokoknya isine iki mang takziah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terah berpulang ke rahmat Allah guys. Mbah Sumati, bojone Mbah Santi bakul sego pecel, ya kuwi karan Pak Agus. Tarai umur wis tuwa, ya lorone lara tuwa. Semoga sing ditinggalkan dikasih ketabahan. Sing berangkat ya muga-muga padang dalane jembar kubure diaku karo Gustine, dikai papan panggonan sing nyaman. Oke guys, sing kedua innalillahi yo wa innalillahi rajiun. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Innalillahi wa innalillahi. Mbak Narmerah, Bu Nanandira yo meninggal dunia dengan tenang. Ndek mang bareng bar wong merah langsung wong Jawa. Semoga ya sama dikasih papan panggonan Gusti Allah sing nyaman di sisinya. Ya Husnul Khotimah semuanya. Iki awake dhewe ya mendoakan semoga sing ditinggalo putune cilik-cilik nek iki ngono wis duwe putu akeh, iki sing ditinggalo putune cilik-cilik loro. Omahe merah sing malah omahe dituku mak damis ya guys. Iki wong meninggal dunia mong. Oh ya Allah. Wis ngono diampuni dosa-dosane. Sing ndek wingi dulurku Jambi tapi wonge ora nek sing rene, ora nek sing kondo-kondo nek anek wong ninggal ya Allah. Piye iki wis mengi lagi roh mae bar dodol. Wah, bojone Pak Agung. Oke guys, wis pokoke didongakno kabeh, diterima amale karo Gusti Allah, ya dikai panggon-panggonan sing mapan. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Iki tak terus aku ape mangan berkat pating klecek. Iki tempe gembuk apa tempe tenan ya? Wayah mangan sore. Arene ndi le mangkok lanjang mangan ya cah. Anak bahaya barang. Oke. Buka berkat. Ini pojokan gini Mas Haji. Ki berkat. Pojokan kok sawah kayak berkat. Kok ngene Mbak Saria. Ki lontong. Lontong jangan lawe enek iwak pitik barang. Payek. Buka berkat. Berkat ke sawahku lho guys anu. Nyunyuk pari. Bumbunya kacang. Mie. Lontong sayur. Dipulu ae. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban. Anda jangan lupa apa mandon ini mang.
mangan guys. Ngonteni wong seneng dolan. Tengku lesu kok. Nek mie. Oke pemirsa, ndik bengi tak tutupno guys. Mae bar sarap mangan langsung turu. Hari ini libur, urung enek kerupuk. Sementara libur aku tapi hari ini gak masak. Wis duwe sayur ndik bengi. Terus iki ya anu guys, nyambel kok. Iki segane wis mateng, nganget sayur ndik sore. Nganget sayur. Engko nyambel-nyambel lawae ya urung enek. Oke, iki mang ya aku nyuci wis rampung ya Allah. Wes iki ora enek kerupuk ya aku tak ndang golek ning cepune ya, Ge. Jere ndek iki Mama Lendi ape teko ngono. Kerupuke tekone dino iki, aku ya tak mangkat. Memang ya bar nyuci aku, bar makani mentok. Wis ndek iki tak sia wong loro, merah enek, Jawa enek iki wis alhamdulillah wis beres. Wis timake nyuci, iki tak penteri engko nek wis panas, soalnya ya urung panas. Wis iki sak bak urung di PP. Iki make ngenget jangan. Jangan cek sakmene gawe ora usah masak, ngobadir. Aku tak toto-toto apene cepu. Sapi. Anu guys, susune iki. Piye? Bar disuntikno guys. Anu, dikeki suntik perangsang cara wonge. Iki susune sampai kaboten susu iki. Ndang mangan, ndang jerum. Kodobuk. Kayak lanangane. Wis susune guys.
Dikei gawe jengking, dikei tataan, guys. Dikei tataan jerami. Dadi nek apa nek ngarani? Nek pentile. Muga-muga lahir lancar wis apa paring ngono. Alah. Marai yo lahiran pisanan yo guys yo. Tembean cara ngono. Iki mentoke barang kuruntelan letes. Kewane apa ae duwe diopeni, dienggo nyambung nyawa. Wis nek bayi yo ndang kertak-kertek ndang cekak-ceket ya. Damen tumpukan guys dienggo tataan. Iki gak metu, ndak mangane njaba kene lho. Kemriyek anake. Jerum. Nah jerum guys. Nek keser jerum guys. Pakai ngarit. Oke pemirsa, tak cukupi semene kontennya ndek bengi. Soalnya aku ribet. Ya, ribet ngurusi iki sampai ora kelar syutingnya lagi tak lanjut hari ini. Oke, salam kanggo semuanya, kanggo Bupo yang ada di Hong Kong. Sugeng sugeng enjing iki soalnya kene esuk. Selamat bekerja, semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Biarpun hari ini enggak kontak, tapi aku selalu mendoakan ya. Mendoakan yang baik-baik lah, wong Bupo ya wonge lomo. Iki ya jarang mae ngebel nggih, engko ndak ganggu. Oke, terima kasih pada semuanya yang telah mantau YouTube mae. Semoga sehat selalu, berkah barokah. Wis nonton, wis ndelok, wis nge-like, wis komen ya. Mbok sithik-sithik biar entuk gajian ngono. Oke pemirsa, tak cukupi sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.